minggah wonten gene Parsebanan. Sini sampean tumpuk mriki Mas, mriki mriki. Samboke kirang setunggal nggih. Samboke kirang setunggal. Nih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng para sepuh bini sepuh, dumateng para alim ulama, ugi dumateng para santri, nyuwun pangestune angsal kula ruwat wonten kene mriki panggenan. Dumateng Bapak Siswaya, Bapak Siswaya nggih. Menika Bapak Siswaya priyantun saking pundi Mas? Saking Mojokerto. Saking Mojokerto. Tebih kinten-kinten ruwatan dalu menika panjenengan ingkang jebol pathok. Enten salah swijine nggih masyarakat kepingin tumut ruwat nunut ngoten angsal Mas nggih. Angsal monggo. Alhamdulillah nggih. Nggih menika Bapak saking Blitar Kunir, Bapak Samuri mangke nggih tumut dipun ruwat keluarganipun nggih menika gotong mayit. Lajeng saking Mas Winarno saking daerah Gunung Kelut niku nggih ngruwat wonten ngene mriki nyuwun pangestu dumateng Bapak Siswaya angsal nggih Mas nggih. Insyaallah angsal. Amin. Mugi sedaya kemawon niku dipun bales kaliyan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Alhamdulillah dalu menika badhe ruwatan. Napa ingkang disebut ruwat menika intine ndadosaken ruwat niku ingkang dados ruweting rumah tangga panjenengan nggih. Sageta mangke dipun ruwat menika sageta awal saking keluarga panjenengan. Mula menika ruwat Murwakala ingkang disebut ruwat Murwakala menika napa? Ruwat Murwakala kayuga kekalih ingkang disebut Limunting. Dadi Limunting menika estri kalian jaler. Paring asma sinten nduk ingkang estri? Tolong dijawab nggih. Namanya siapa, Mas? Cahyani Lalit Pramudita. Ah, nggih. Terus ingkang jaler namine Arya Dipta Pramudya. Jenengan? Arya Dipta Pramudya. Alhamdulillah nggih. Nami ingkang sae mugi dados nasib ingkang sae pun santos dadi nasib ingkang sangkal. Amin. Ingkang disebut ruwat Murwakala nalikane
lari kekalih dereng lahir tasik ibu lan bapake menika dereng simah menika kanggonan disebut Sukerto nggadah dulur ingkang boten ketingal waktu kala riyin Bapak Siswoyo kalian Ibu Hamaji Efriliasari. nggih Lia. nggih Bu Lia kalian Bapak Siswoyo riyin saderenge gadah yuga menika nate waktu riyin niku ngipi ingkang Bapak Siswoyo ngipi ketemu kalian Betari Durga. Betari Durga ingkang wujud wanita ingkang cantik wonten nggene ipen Bapak Siswoyo gumbul kalian Betari Durga. Lajeng intine gumbul ngene mriku netesaken namine Kuma boten dipun kekarepaken utawi mani sing boten dikarepaken niku medal. Dados mani ingkang medal saderenge nikahan menika niku kasebut mani ingkang boten kerawatan nggih disebut dulure lari kekalih menika disebut dulur sing boten kerawatan. Dulur sing boten kerawatan menika ganggu gawe ngiri dumateng lare putra kekalih menika. Ingkang disebut dadung ngawuk kala wau ingkang gawe ontran-ontrane bangsa dedemit. Aja nganti dadung ngawuk gawe ontran-ontrane nyilakani lare kekalih wonten ngene mriki panggenan. Nggih. Dados kala riyin nggih ngoten Bu Siswanto nggih ngoten. Estri kala riyin saderenge ngoten tasik mubalik umur 10 tahun santi 15 tahun menika nggih nate ngipi kalian tiang jaler. Lah mimpi kalian tiang jaler menika netesaken ingkang nami Kuma Korun utawa mani ingkang rutuh. Dadi menika dados ingkang derek lari kekalih menika ingkang boten kerawatan. Dalu menika dipun ruwat lan dipun rawat supados boten dadosaken gegere dadosaken nasibe lari kekalih menika supados boten ngantos nasib ingkang awon. Menika ruwatan Murwakala ingkang ruwatan Sukerto yuga Sukerto kinten-kinten sampean salawase sampean lahir menika nggodha mboten kali bapak ibu? Jawab. Nggodha napa mboten? Gawe muring-muringe wong tuwek napa mboten? Nggih. Heeh, gatape iso basa Jawa niki basa Indonesia. Nggih. Ha, nggih, nggodha Mbak Dian. Nggih. Kira-kira sampean nggih kaya ngeten niki nggodha kali wong tuwa kekarone niki gadhahi namine Sukerto nggih. Sukerto niku sampean benjang nek ageng nek wani kali tiyang sepah jaler nggodha kali tiyang sepah jaler sampean masih sekolah dhuwur ijazahane dhuwur golek penggawean niku angel nggih. Perkara kesalahan kali tiang sepah jaler niku ingkang disebut hukume ingkang golek sandang kelawan pangan. Dadi sampean kekarune niki benjang-benjang nek boten dipun ruwat golek penggawean niku kangelan. Nggih, supados golek penggawean benjang-benjang niku kangelan. Mula menika dipun reksa lan dipun ruwat dalu menika. Lajeng ruwat Sabda Pandhita Ratu ingkang kasebut ruwat Sabda Pandhita Ratu. Sabda menika ucapan pandhita wong tuwa lanang, ratu wong tuwa wadon. Nalikane waktu digodha lari kekalih duweni jengkel pegel mangkel muni
kalian yuga mboten sae niku disebut ngesot nggih utawa nyabdo ngesot nggih ngesot lari kekalih saaken besok-besok lari kekalih nek sampean sot mboten sampean sepuro Gusti ingkang murbeng dumadi nggih mboten saged nyepuro mamula dados tiang sepah kekalih dadi tiang sepah menika ampun ngantos sak jengkel-jengkele sampun ngantos ngentokno swara sing mboten sae nggih. Lah menika dalu badhe dipun ruwat lan dirumeksa nggih. Kira-kira nggir lari kekalih Nduk sampean nyuwun sepuro ten gene bapak ibu purun Nduk purun Nduk purun nggih alhamdulillah barokallah lari kekalih siap sanggup njaluk sepuro kira-kira tebusane njaluk sepuro misuwi sikile nyuceni sikile wong tuwa purun Nduk purun nggih alhamdulillah anak sing nurut muga-muga dirumeksa mangke dados yuga sing resik saati-atine nggih. Mungkin insyaallah menika saged dipun rumeksa nggih. Tumut mawon bismillahirrahmanirrahim. Tinggi. Diresiki nggih. Diresiki kali ini kena-kena nduk nggih. Ibu kula putri panjenengan Bu kula saestu-estu nyuwun pangapura dumateng panjenengan Bu wiwit kula alit tansah gawe gelo-gelone ati panjenengan Bu kula wonten nggih jero bobotan nggih ngoten Bu nyiksa ati panjenengan Bu saya sungkrah greges ana ing awak panjenengan Bu panjenengan ngandhut kula 9 wulan 10 dina Bu kula nyuwun pangapura Bu Ibu kula ingkang kathah salah Bu kula nyuwun pangapura dumateng panjenengan Bu dosa kula ingkang wani kalih panjenengan Bu
salah kula nyenggrang panjenengan Bu, salah kula maneni panjenengan Bu. Bu, kula nyuwun pangapura dosa ingkang ketinggalan boten ketinggal Bu. Dosa ingkang kula sejo lan boten kula sejo Bu. Dosa ingkang rumangsa lan boten rumangsa Bu. Dosa ingkang dohir uga ingkang batin. Kula nyuwun sigunge pangapura dumateng panjenengan Bu. Panjenengan pangapura Bu. Iya nggih. Tak sepuro sekabeh salahmu nggih. Sedayane salahmu nak tetep tak sepuro nak. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullahaladzim al-ghafururrahim bikulli lambatin wa nafasin. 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 Kirain kirain. Nah, tak sepuro kabeh nak. Awamu bakal dadi anak sing sholihah nak. Awamu dadi anak sing sholihah nak, dadi umat ingkang selamat nak, umat ingkang mulya nak, umat ingkang Nabi Muhammad ya. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin min nuri dati wasiri sari bisairil asma'i bisairil asma'i bisairil asma'i wasifati wasifati wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin min nuri dzati wasiri sari fi sayril asma'i wa sifati wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Sampuna. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sampun nggih. Lenggah. Lenggah. Diwijiki sukune ibu nak nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Ibu putra ingkang sowan Bu, kula putramu Bu ingkang gadah salah kathah dumateng panjenengan Bu, gadah salah kathah Bu, kula nyuwun pangapura dumateng panjenengan Bu. Dosa